Tanggal pinten, Nak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kang, mbak-mbak, alhamdulillahirrahmanirrahim. Untuk Madin, malam ini kita memasuki ajaran baru. Sebetulnya sudah Senin kemarin, 1 minggu setelah formal, tapi ngepasi pas hari Raya Idul Adha nyambung tasrik, sehingga hari ini Senin tanggal 26 Juli 2021 kita memasuki tahun ajaran baru untuk Madin Al-Ikhlas Pedurungan Lor. Untuk Kang, mbak-mbak yang berada di kelas ini, untuk kelas tahasus atau kelas ula apa sing wusta? Wusta nggih. Untuk yang kelas wusta, untuk fikih, untuk mapel fikih, kita menggunakan kitab Fiqhut Thaharah wa Adillatuh wa Asroruh, anggitanipun Syekh Ahmad Yasin bin Asmuni Al-Jaruni. Mugi-mugi manfaat barokah, amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa li baitihi wa ila hadrati Syekh Ahmad Yasin bin Asmuni Al-Jaruni wa ila hadrati dzihninipun abaul albab syaulillailahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ana ing donya lan akhirat, Ar-Rahimi kang welas asih ana ing akhirat bloko. Rahman Rahim itu sifate Gusti Allah, min asmail husna. Cuma sayang kabeh, cuma batasannya beda. Rahman itu dunia akhirat, tindak pandang bulu, meh Islam apa ora, meh maksiat utawa meh taat kabeh diwelasi Gusti Allah. Tapi kalau Ar-Rahim itu besok khusus, itu ibaratnya hadiah dari Allah untuk orang-orang yang ketika di dunianya dia banyak melakukan ketaatan. Jadinya kalau Ar-Rahim itu besok di akhirat hanya untuk orang yang beriman saja. Alhamdulillah utawi sekabehe puji iku lillahi kagungane Allah al-qaili kang dawuh. Nek Gusti Allah nggih dawuh, ya al-qail nek ning bahasa Arab ya sama. Kula ya ngucap, jenengan ya ngucap, Pak Yai ya ngucap, Nabi ya ngucap, nggih berkata sama, Allah ya berkata. Cuma kalau dalam unggah-ungguh Jawa itu ana unggah-ungguhe. Untuk orang yang kita hormati ya pakai bahasa krama alus utawa krama inggil. Al-qaili kang ngucap ya kena, tapi iki kanggo Gusti Allah ya al-qaili kang dawuh. Inna waha sak temene Allah, inna waha ing dawuh terkep hikayah. Inna waha yuhibbut tawabina, ing dawuh inna waha yuhibbut tawabina. Inna waha sak setuhne Gusti Allah iku yuhibbu demen cinta sapa Allah at-tawabina ing pira-pira wong kang padha taubat. Allah tuh seneng karo wong taubat. Taubat itu berarti apa? Nadam, getun terhadap perilaku maksiat, perilaku salah, perilaku dosa sing wis dilakoni. Itu namanya taubat, berniat tidak akan mengulangi lagi. Wa yuhibbulan demen utawa cinta sapa Allah al mutatahhirina ing wong kang padha sesuci. Wassalatu utawi rahmat wasalamulan keselamatan iku ala asyrafil anbiya'i ing ngatasé luweh mulya-mulyane para nabi wal mursalina lan para utusan. Nah ini statusnya Nabi Muhammad itu apa? Asyrafil anbiya wal mursalin, mulya-mulyane nabi, mulya-mulyane rasul. Kenapa nabi dan rasul dibedakan? Ya memang beda gitu. Kalau jumlah nabi itu sekitar 124.000. Kalau rasul itu jumlahnya 313. Secara kepangkatan itu pun kalau nabi
tidak ada kewajiban untuk menyampaikan kepada umatnya. Tapi kalau Rasul ada kewajiban setelah mendapatkan wahyu untuk disampaikan lagi kepada umatnya. Yang kamu kenal, yang wajib dikenal ya 25. Awet Adamun, Idrisun, Nuhun, Huduma, Soleh, wa Ibrahim, kullun mutaba. Itu sampai apa? Sampai Nabi Muhammad. Rasul 313. Tapi yang harus diketahui namanya sing kudu mbok kenal. Ya toh, sudah familiar dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Itu Rasul, tapi yang wajib diketahui namanya. Padahal jumlah Rasul itu banyak. Seperti sahabat Badar 313. Kalau jumlah Nabi 124.000 lebih banyak. Karena apa? Sebetulnya setiap kaum, setiap daerah atau setiap negara pasti ada nabinya masing-masing. Nah sekarang Nabi Rasul nggak ada, ya gantinya siapa? Gantinya aulia ilah, gantinya poro kiai. Makanya Nabi bilang apa? Al ulama warasatul ambiya. Ulama-ulama yang jenengan semua ini semoga aja sebagai pengganti para ulama, pewarisnya para nabi. Warasatul ambiya. Kenapa pakainya ambiya? Ambiya itu jamak dari nabi. Ya karena ulama itu mewarisi karakter para nabi. Dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad ya seperti kita semua, punya watak, punya karakter yang berbeda-beda. Ada nabi, ada rasul yang wataknya keras. Ada yang wataknya lembut, ada yang wataknya sabar, ada yang wataknya dermawan, ada yang wataknya penyayang. Nah makanya ulama juga gitu. Nah kalau jenengan memahami ulama, wali atau para kiai itu kan ya ono sing guala gitu, ono sing dudek, ono sing dermawan, ada yang kaya. Yaitu yang kaya ya paling tidak mewarisi wataknya Nabi Sulaiman. Ono sing ganteng, ono sing penyabar, yang penyabar paling tidak ya mewakili wataknya Nabi Yakub. Ya ada yang ganteng, sempurna lah, ya mewakili wataknya Nabi Muhammad. Jadinya jenengan ojo kaget. Jenengan tahu ngaji ning kono, nek ning kono ki Pak Yai ini alus, lembut. Ngaji ning kene Pak Yai ini golek jengkureng. Nah, beda-beda memang. Nabi dan Rasul itu juga punya karakter yang berbeda. Sesuai dengan apa? Sesuai dengan kondisi umatnya, sesuai dengan kondisi wilayahnya. Kalau Nabi itu diutus untuk umat yang umatnya ki wateke ditibake ning nggone daerah yang keras-keras, ya pasti kiainya atau ulamanya juga punya watak yang keras. Atau mungkin ada kiai yang dia dakwahnya di masyarakat yang minim, yang ekonominya kurang. Pasti ulamanya tersebut ya biasanya ulama yang kaya raya dan punya watak yang dermawan. Makanya Nabi bilangnya apa? Al ulama warasatul ambiya, bukan warasatun nabi. Kalau warasatun nabi berarti hanya satu nabi. Kalau satu nabi berarti hanya satu karakter. Makanya ini jenengan ki ojo kaget nak weruh karakter Mbah Yai satu dengan Mbah Yai yang lainnya itu berbeda-beda. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qaili kang dawuh atau huru utawi sesuci iku syatrul imani, sebagiane utawa separone iman. Kebersihan itu sebagian dari iman. Syatrul iman atau huru syatrul iman. Kalau yang biasa kalian dengar apa? An-nadhafatu minal iman. Minnya ini min tabiyah. Min tabiyah itu min sebagian ya sama seperti syatrun itu sebagian. Nah berarti apa? Unsur dari keimanan dengan itu dikatakan beriman kalau jenengan termasuk orang yang bisa menjaga kesucian gitu. Karena apa? Makanya dalam hal ibadah itu kalau jenengan mau lihat, kalau jenengan mau survei kitab-kitab fikih itu rata-rata bab pertama adalah bab thaharah. Dari kitab fikih yang paling dasar yang jenengan kenal durusul fiqhiyah atau mabadiul fiqhiyah, kemudian naik menjadi Fathul Qorib atau sampai kitab-kitab
sampai mungkin perbandingan atau bidayatul mujtahid, sampai perbandingan mazhab. Bab pertama itu adalah pasti bab toharoh, karena ini sebelum memasuki bab-bab yang lain itu coro toharoh. Toharoh itu tidak hanya suci secara fisik, tapi juga nanti suci secara maknawi. Berarti suci awae yo suci atine. Makanya toharoh, sampai-sampai Nabi mengatakan at-tohuru syatrul iman wa ala alihi lan iku ing ngatasé keluargane Nabi wa sahbihi lan sahabate Nabi ajmaina hale kabeh. Niki yo kecangking kabeh keluargane Nabi. Nek jenengan ku maca selawat otomatis gitu, sing mbok kei selawat sing jenengan dongake ora namung Nabi, tapi yo keluargane Nabi. Keluargaku yo bojo, yo anak, yo putu, yo cicit. Nah, kalau sekarang ya ada istilah apa? Poro habaib wa sahbihi lan sahabate Nabi. Nah, sahabat Nabi itu ya kalau secara letterlek kita artikan itu ya orang yang mengikuti atau menangi hidupnya Nabi. Tapi kalau secara luas ya seluruh umatnya Nabi itu adalah sahabatnya Nabi. Kenapa? Karena Nabi itu orangnya tuh sangat cinta sekali dengan para muridnya, dengan para sahabatnya, sehingga semua kadang muridnya tuh ya dipanggil sahabat. Nah ini kadang ya guru ya kadang ya memperlakukan muridnya, ada saatnya guru memperlakukan muridnya sebagai teman curhat, sebagai teman berbicara. Tapi saatnya mengajar, guru memposisikan antara guru dengan murid. Mungkin di luar mengajar memposisikan antara guru dengan murid, tidak hanya memandang murid sebagai murid terus. Ya kadang konco masak, kadang konco cerita. Nah, itu sama, Nabi juga gitu. Saatnya Nabi taklim, ya kegiatan belajar mengajar sini, ya ini Nabi, situ murid, diperlakukan Nabi sebagai murid. Tapi setelah keluar, kadang Nabi memperlakukan bukan sebagai muridnya lagi, tapi kadang diperlakukan sebagai sahabatnya. Kadang ya makan bareng, umum jenengan yo kadang rokok bareng, kadang yo ngopi bareng. Istilahnya tidak jaim, kadang yo jagong. Ojo terus jenengan ini naik level jadi ustadz terus jaim, menjaga diri. Aku wis ustadzah. Nah, terus menjaga diri. Nah, nggak mau kumpul, nggak mau bercerita, nggak mau makan senampan lagi. Gengsi dong, aku ustadzah kok, mosok meh makan bareng. Ya, nggak seperti itu. Wong Nabi sekelas Nabi aja kadang memperlakukan muridnya sebagai sahabatnya. Ya, kalau sama seperti Umi memperlakukan kalian, wayah masak ya kamu bukan sebagai murid tapi sebagai apa? Sebagai teman masak, ya teman berbagi. Mungkin Umi ora ngerti carane, minta tolong. Lah wis gede tuwa koyo ngene tapi nyatane Umi masang gas LPG juga tidak bisa. Kentekan ya delalu goleki, Mbak utawa Kang, tulung Kang pasangke gase, tulung Mbak Mila tulung pasangke. Ya masak kadang tidak hanya sekedar masak, kadang Umi juga bercerita, piye kabare bapak, piye kabare ibu. Nah, bercerita, nah semacam itu, nggih. Dan besok juga harus bisa menempatkan contohlah Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du anapun utawi sakwuse bismillah, hamdalah, sholawat kayak mau. Ya bismillah walhamdalah. Fahadhihi utawi ikilah kitab iku risalatun, kitab cilik. Maksudnya kitab yang kalian pegang, yang kalian gunakan untuk ngaji itu namanya risalah. Risalah itu kitab kecil. Artinya kitab ini itu walaupun kecil tapi diambil dari resuman kitab-kitab fikih yang besar. Nah, enaknya itu kalau risalah tuh begini. Jenengan mondoknya kan instan, 3 tahun, 6 tahun. Nah, itu kan mondok instan. 6 tahun, maaf ya. 3 tahun, 6 tahun itu kalau untuk belajar kitab kan jenengan ra iso apa-apa. Durung iso dalam arti nggih. Nggih to, jelas mondok 3 tahun kadang niteni khobar sama mubtada ijek bingung. Ya to. Kiai tolo kiai kitab kuwi angel suwe. Nak jenengan pengen dadi kiai sing cepet instan itu kiai Quran. Jenengan ngapal ke Quran 3 tahun paling suwe 5 tahun wis khatam. Gitu.
entuk titel hafidho. Ning omah wis diundang Pak Yai, ning omah diundang Bu Nyai. Coba kalau kitab ini kadang mondok 10 tahun kon maca kitab ijek kangelan. Ya bedanya di situ. Gitu. Lah makanya diuntungkan kalau ada kitab-kitab risalah semacam ini, jenengan ora usah gampangnya mungkin jenengan tidak punya waktu atau urung gaduk waktumu karena mondoke hanya 3 tahun, 6 tahun, jenengan arek belajar Bidayatul Mustahid ora nyanda. Gitu. Sudah perbandingan mazhab, misalkan jenengan hadis mau belajar Kutubus Sittah jenengan ora nyanda waktumu. Lah akhirnya apa? Ringkasan-ringkasan dari kitab-kitab yang besar itu dibuat kitab kecil, ya toh, diambil. Ini bab ini nanti ngambil dari kitab ini, kitab ini. Ini namanya bentuknya kitab kecil ini tapi diambil dari kitab besar. Ini namanya kitab risalah. Sangat membantu, gitu. Terutama kula jenengan sami sing umure wis tuwa tur mondoke ora suwi. Nah, ini sangat membantu sekali sebagai referensi besok ketika kalian mengajar di masyarakat. Risalah musammatun kang den jenengi bifiqhi toharoti kelawan fikih toharo. Kitab risalah ini namanya fikih toharo. Wa adillatihi lan dalil-dalile toharo. Lan dalile fikih toharo. Wa asrorihi lan rahasia-rahasiane fikih toharo fi bayani ahkamiha ing dalem nerangake pira-pira hukume toharo al fiqhiyati kang bangsa fikih wa adillatiha lan pira-pira dalile toharo wa hikamiha lan pira-pira hikmahe toharo. Perhatikan, yang pertama ahkam, gitu. Yang pertama apa? Fi bayani ahkamiha. Kalau ahkam itu hukum. Tapi kalau hikam itu hikmah. Makanya fi bayani ahkamiha ing dalem nerangake pira-pira hukume fik toharo. Al fiqhiyati kang bangsa fikih. Wa adillatiha lan pira-pira dalile toharo. Wa hikamiha lan pira-pira hikmahe toharo. Wa fawaidiha lan pira-pira faedahe toharo. Wa asroriha lan pira-pira rahasiane utawa rahasiane toharo. Kitab ini ya menerangkan tentang apa? Ya hal-hal yang terkait dengan toharo. Iso hukum toharo, iso dalil-dalile toharo, iso hikmah toharo, bisa juga faedahe utawa rahasianya toharo. Makna toharoti ai hadza utawi iku makna toharoti maknane toharo utawa sesuci. At-toharatu utawi toharo lughatan ing dalem cara lughat. Lughat itu bahasa. Bahasa itu istilah arti pendek, ya toh. Arti sempit itu namanya secara bahasa atau secara lughat. Iku an-nadzafatu bersih. Arti toharoh itu secara bahasa apa? Bersih. Wa takhallusu lan murni. Toharoh bisa diartikan nadzafah atau tahallus, bersih atau murni. Minal adanasi. Saking piro-piro reget hisiyatan kang bangsa iku. Nah, ono kanat khobare kanat di depan. Hisiyatan kanat maknawiyatan. Nah, biasanya gitu. Baidatan kanat baidah dekat apa? Atau kasirotan kanat kolilatan. Ini khobar kanatnya di depan. Iku hisiyatan bangsa peninggal. Kanat ono opo ada nas. Kan najasati iku kan najasati koyok najis. Au maknawiyatan utawa iku bangsa maknawi. Maksudnya najis utawa reget itu bisa dikatakan bisa berarti najis secara yang bisa terlihat mata atau najis yang tidak bisa terlihat mata. Berarti apa yang tidak bisa terlihat mata? Kotoran-kotoran yang ada di dalam hati. Kalau kotoran yang terlihat secara fisik yo wujudnya mbelek, wujudnya TA1, wujudnya pipis, itu namanya reget atau
kotoran. Tapi ada kotoran yang tidak bisa terlihat oleh mata, namanya maknawiyan. Berarti yang terkait dengan apa? Penyakit hati. Kal uyubi, koyok piro-piro cacat. Ya maksudnya cacat, ora cacat fisik, tapi apa? Cacat hati. Ya cacat hati ki yo penyakit iri, penyakit drengki. Yuqalu dan ucapake apa tatohuru bilmai, tatohuru sesuci sapa sira bilmai kelawan banyu. Aitu nadzifu tegese dadi bersih. Apa aitu nadzifu nadzofayun nadzifu. Aitu nadzifu tegese bersih sapa sira minad danasi saking reget. Ya, maksudnya bersuci itu artinya kita membersihkan diri kita dari kotoran. Wa tutahhiru lan bersihake sapa sira minal hasadi sangka drengki. Lah berarti danas itu tadi yang bisa terlihat oleh mata, tapi bisa juga kita melakukan sesuci yang sesuci tersebut tidak terlihat oleh mata. Artinya apa? Sesuci dari penyakit hati. Ai tukhallisu tegese murneake sapa sira minhu sangking hasad. Nah, ini yang perlu jenengan pahami. Bersuci diartikan di sini tidak hanya bersuci dari fisik, tapi bisa juga bersuci dari maknawi. At-toharatu wa toharatu lan utawi sesuci syar'an ing dalem arti syarak. Istilah kalau dalam pelajaran umum formal itu apa? Istilah atau pengertian secara panjang, pengertian secara lebar. Iku fi'luma nglakoni perkara utawa nglakoni perbuatan tustabahu kang amrih diwilang. Apa itu? Kok angel men? Tustabahu kang amrih diwilang-wilang. Apa bihi kelawan lantaran ma. Ba'ilil isti'anah bihi kelawan lantaran ma apa as-sholatu sholat. Kalau secara bahasa tadi apa artinya? Bersih. Tapi kalau secara istilah adalah perbuatan di mana setelah kita melakukan hal tersebut kita boleh melakukan sholat. Itu namanya pengertian toharo secara syar'i. Auma utawa ibadah utawa nglakoni ibadah fi hukmiha ing dalem hukumi sholat. Fi hukmiha ing dalem hukumi sholat. Atau kita setelah melakukan perbuatan tersebut kita melakukan ibadah tersebut nanti ada hukumnya. Kal wudhu'i koyok wudhu. Contohnya toharoh itu ya wudhu, karena wudhu menjadi syarat jenengan sami sebelum melakukan sholat. Liman kedue wong kana kang ono sapa man iku ghairu mutawadhi'in ora duweni wudu wal ghuslu lan adus. Liman kedue wong ngene hu nggih, kalau harokate fathah berarti ghuslu itu basuh, tapi nek harokate dhamma ghuslu kuwi apa? Adus. Liman kedue wong wajaba kang wajib alaihi ing atase man apa al ghuslu adus. Satu contohnya wudu. Ya dengan arak sholat ora wudu nggih ora sah. Yang kedua adus. Kenapa adus? Ya misalkan jenengan punya hadas besar, sing wong wedok mungkin bar menstruasi, bar wiladah, bar nifas. Nek sing lanang ya mungkin bar mimpi basah utawa kedua-duanya setelah melakukan jima. Wudu ping 1000 tapi nek jenengan urung adus ya tetap tidak dianggap suci, karena ada hal-hal yang bisa menjadi suci cukup dengan wudu. Contohnya apa, Mbak?
ngentut. Contohnya apa meleh? Pipis. Terus contohnya apa meleh? BAB. Contohnya apa meleh? Lamsu utawa demek sing ora mahrami gitu. Atau ada juga yang bisa sucinya harus dengan apa? Dengan mandi. Haid wong wedok bar haid jenengan ki wudu ping 100 wudu ping 1000 nak jenengan belum mandi ya jenengan belum dikatakan bersuci dari haid. Berjima berhubungan suami istri jenengan wudu ping 10 ping 100 ping 1000 ya belum dikatakan suci sebelum jenengan melakukan mandi besar. Makanya niki liman wajaba alaihil ghuslu. Nah, jenengan kudu ngerti iki ki sucine merga wudu apa bisa suci merga adus. Wa iza latin najasati lan ngilangi najis. Atau bisa juga sucinya tidak dengan wudu, sucinya tidak dengan mandi, tapi sucinya cukup dengan menghilangkan najis. Anis saubi saking pakaian. Lah misalkan jenengan ki arek salat, pakaianmu ketibanan apa Mbak, misalkan tai cecak. Ya cukup lah tai cecake sebelum mbok ilangi. Ya percuma kalau pakaianmu sing kena kotoran, kena najis mbok gawa salat. Mulane kudune sing setiti. Jenengan ki nek arek salat cara cah wedok rukuhe utawa pakaiane kangkang gitu, pakaiane sarunge jenengan diwaspadake gitu kena najis apa ora. Nek ketoke ana najis ya salin, ketoke ora ana salin ya minimal sing kena najis diilangi rumiyin. Wal badani ora trimo pakaian tapi badani badan arek salat kuwi ya badane nek ana najise gitu diresiki riyin, kotorane diilangi riyin. Wal makani lan panggonan. 3 hal ini gitu, pakaian, badan dan tempat harus suci dari najis. Bismillahirrahmanirrahim. Anwaun nadzafati ai hadhihi utawi iki iku anwaun nadzafati pira-pira wernane bebersih. Wa thaharati lan sesuci fil islami ing dalem Islam. Apa saja macam-macam bersuci? Al awalu utawi kang pertama iku ghuslun najasati basuh najis. Diperhatikan niki kalau najis itu ora hu tapi apa? Iku ghuslun najasati basuh najis. Qala dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki dalile tadi kan wa dilatih to tadi istangzihu padha bebersih sapa sira kabeh minal bauli saking uyuh gitu. Berarti nek jenengan bar nguyuh kudune wa fa inna ammatal adzabil qabri. Panjang niki diteruske. Fa inna amata adzabil qabri krana sak temene akeh-akeh siksane kubur. Kebanyakan orang yang disiksa di kubur, maksudnya begitu. Iku minhu saking baul. Berarti apa? Banyak orang yang disiksa di kubur itu mergo ora perkara salat, perkara sepele, perkara apa? Sangka perkara pipis, mergo pipise mungkin ora tuntas, gitu. Cara cewoke ya ora bener iso uga, utawa cara pipis nyiprat sak pirang. Mulane ki jenengan ki perkara pipis kudu digatekke siji, gitu. Pipis niku ana aturane, nek iso yen jenengan kalih ndodok, nek ana klosete niku nggih lanango kita iso mbok centorke. Aja mbok sentorke gitu, kalih ndodok gitu. Mergane napa? Nak ndodok kemungkinan napa? Kemungkinan mboten nyiprat tekan ngendi. Ping pindune nak ndodok kuwi luwih lancar gitu. Kan jenengan ditekan nak ndodok beda karo ngadeg gitu. Luwih ditekan. Terus luwih apa biasane? Luwih napa niku? Luwih lancar. Nah nek luwih lancar niku biasane napa? Ya mengke napa ora katutan, carane tuntas.
gitu. Beda nek karo ngadeg kadang urung tuntas. Terus apa meneh? Disunahke meneh jenengan nak bar pipis itu dehem ping 3 sadurunge wawi. Deheme no ya gen mentu kabeh. Sing ketoke mau jek ana ketutan urung netes lek gen netes. Mungkin jek kantil gerek metu. Lah kaya ngono ku wis gerek kantil. Mergo jenengan ora dehem kan ora lek metu. Terus nak napa niku? Nah ajeng wawi carane ya ana carane gitu. Sadurunge sing mbok gebyur alatmu kuwi mbok gebyur, klosete utawa panggonane kuwi digebyur dhisik. Gen mboten napa? Gen mboten nyiprati bokong. Cobi jenengan ning kloset. Bar pipis langsung jenengan cawi. Kira-kira padahal ning kloset mau kira-kira jek ana pipisen apa mboten? Tasih gitu. Mau pipis, mau BAB tinjane kuwi to kotorane iki digebyur dhisik. Sekirane TA1-ne wis mlebu leng, gitu. Pipise ya wis mlebu ning jero. Kuwi ndungan nembe wawi, gitu. Jadine apa? Cara pipise ora nyiprat ning bokongmu. Kuwi perkara sepele, tapi nek ora ana ngilmune ndadekke jenengan iso uga sesuk ning alam kubur disiksa. Bahkan iki prediksinya Nabi ini kok ceritane Nabi orang disiksa ning kubur bukan karena perkara ora salat, bukan perkara ora poso, tapi perkara apa? Perkara pipis. Jadi ini pipis ana aturane. Lah pipis diperbolehkan dengan berdiri ning nggon sing apa? Mungkin ning nggon panggonan sing kotor. Jangan mungkin ning nggone tengah ning nggone panggonan sing sekirane jenengan golek nggon sing resik ora ana. Misalkan ning cedhak pawuhan, ngerti ya nggon sampah. Nak jenengan ambek ndodok kan malah apa? Pawuhan iki kan biasane nggon najis. Nak jenengan ambek ndodok malah kemungkinan pipismu wah saking semangate kan woro-woro ngoten nika. Lah kadang nek jenengan saking sehate kan malah pipise lancar gitu. Lah niku kan kadang malah nyiprat. Lah nek nyiprati kan ya jenengan pakaiane. Lah nek ning nggone bokong mungkin iso mbok cawiki. Lah tapi nek nyiprate nggon pakaian. Lah mlaku nek arep pipis dicincing tenan gitu. Cara sarunge jenengan kuwi ya dicincing sing dhuwur. Cara jenengan mbak-mbak misalkan gamis rok utawa sarung cincing mendhuwur. Gen mboten kecripatan. Nek kecripatan mungkin kecripatan nek ning nggone pakaian kan mboten ketok. Lah terus mbok nggo salatmu nggawa najis, padahal mau diterangke pakaiane kudu suci sangka najis. Terus yang diterangke tadi di Jawairul Bukhari gitu, termasuk ora entuk pipis ning gone apa? Leng, ora entuk pipis ning gone banyu sing mampet, banyu yang tidak mengalir. Ketok kowen, mbok, kowen iki banyu mili apa banyu mandek? Banyu mandek, ketok kolah kok terlampar gitu, metenah kan cane dipipisi, dumeh koncone ora ngerti, terus mbok pipisi. Ya akhirnya apa? Nah, ya padha karo koncone ngambet uyahmu kabeh. Ora entuk ning gone sing banyu sing mampet. Apa meneh aja pisan-pisan jenengan nggih pipis ning gone leng. Leng itu ibarat kita tuh rumah. Gitu, leng ku iso leng yuyu, gitu, iso leng ula. Sing ngeleng meneh biasanya apa meneh? Leng kodok ngeleng apa ora? Nah, iso uga nek sing ketok ning mripatmu mungkin leng yuyu, ning mripatmu sawangane leng ula, leng cacing. Tapi iso uga secara maknawi yang tidak kelihatan mata, yang kasat mata, bisa juga itu rumah para lembut, omahe jin. Lan jenengan omahmu dibalang najis wis serik. Omahmu diuyohi wong jujuk wong mertamu ngeter ning ruang tamu nguyah kowe serik apa ora? Itu namanya penghinaan. Ya padha sing mbok sawang mripat iki ketoke leng yuyu, tapi iso uga kuwi ora leng, tapi jalan menuju perkampungan jin. Lah mbok uyohi ketoke mung sak bolongan, tapi iso uga itu perkampungan mbok uyohi. Lah padha karo jenengan menghina. Lah wong jenengan ibaratnya jenengan wau omahmu diuyohi serik, mestine makhluk-makhluk kaya ngono nak omahku gedhe. Lah niku ya kudune sing ati-ati. Mergo biasane sing ngono kuwi wong lanang gitu. Lah wong nguyah wis iso gawe gambar kok nggih. Nguyah aja dikreasikan kok nggih. Dume iso digoceki terus kaya pen dikreasikan. Aja ngono niki mergane niki Nabil Bauli. Azab kubur niku malah sangka uyah. Rawang riwayatake ing hadis sapa Ad-Daraqutni Imam Dara
kutni. Bismillahirrahmanirrahim. Iku fardun fardu, wajibun kang wajib. Jadi jenengan iki bar pipis wajib cewek. Nggih to wajib lho niki. Fardun wajibun. Sing penting ya ora nggawa barang sing natoni. Nak saiki yo nganggo tisu basah utawa tisu kering. Ya peper kok nganggo watu sing luncip. Yo malah ya nih. Ya ndelok keadaan. Ya misalkan jenengan darurat. Ya kadang kan ya nak wong Indonesia kan memang terkenal nggak bisa meninggalkan air nggih. Makanya besok kalau padahal jenengan mungkin di pesawat terbang, ning motor mabur, jenengan me pipis ning kono ora ana banyune, bingung jenengan goleki banyu. Ning kono ya anane namung tisu basah. Nek ngono ya keran wae miline banyu sithik. Ya tisu kuwi terus mbok apa? Mbok tetese banyu terus mbok cewokke. Nah saiki sih lah kecuali nek jenengan macul ning dadah anane godhong jati ya peper nggo godhong jati ora apa-apa. Tapi ketoke saiki ora mungkin ngerti-ngerti tekan ngomah gosong gatel kabeh dieling-eling kuwi mau nak peper ya nggawa apa niku ya misalkan godhong ya godhong sing resik. Tapi saiki ceritane meh ora ana kok wong peper ya kecuali kae jenengan kebelet pipis ya biasanya ya wong lanang nggih sing ngene iki ya trimo disentorke ning ban ngono wis pokoke lawang dibuka, celana ya dibuka wis terus sentorke ning ban. Ora pipis, ora cewek apa-apa. Padahal saiki kan ning sak nggon-nggon tuh orang pergi biasanya ning mobil utawa ning motor jenengan nggawa apa? Nggawa banyu. Makanya disetithekke dengan bawa motor bawa apa. Nggih to Mbak nggih ning joke kuwi paling ora diisi banyu. Umpama jenengan ki misalkan kebelet kudu pipis ya kudu apa cewek aja nganti mboten cewek. Ngoten nggih, mugi-mugi manfaat. Amin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.